Bima wang-wang kunta kumpul hatang gedhe kang sayong gongkara oh putuku nger syukur seketi jumurung dening Yasa Negara kinarya bukti lamun to sejatine manungsa yen gelem budidaya Gusti ora saring yen pancen mengkono Maradyagi Bratasena kowe jumeneng napa ing kene iki wegah aku moh dadi ratu kabeh mau lakoni kanthi ikhlas ora pamrih apa-apa yen aku dadi ratu kuwi tegese aku mau pamrih ben dulur-dulurku wae sing dadi ratu aku cukup nyengkuyung saka mburi yen mengkono Puntadewa wae sing dadi ratu nyuwun pangapunten Kanjeng Hyang kula rumaosi mboten tumandang menapa-menapa kowe aja nolak kowe kuwi anak barep lan kowe uga wis duwe bojo mula luwih trep kowe sing dadi ratu tinimbang adi-adimu ya bener kang dadi kandhane adimu Bratasena Puntadewa mula dina iki uga kowe jumeneng nata ning negara Indraprastha dadi ratu ning welingipun Eyang dadi ratu aja mung ratu ning keluarga ya nggih nanging ratune wong sak negara Puntadewa sampun paripurna lelampahan hidup penuh liku-liku Ndara kula Bratasena sembada kang sinedya Basuki ingkang kaesti para Pandhawa sampun kasembadan Yasa Negara kang awasta Ngendraprastha mugi-mugi kula nderek ndedonga nggih Gus kasembadaning sedya anggen paduka Yasa Negara wonten ing Indraprastha menika mugi-mugi den anumusana den amimbuwana dumateng keluarga Sanggar Krida Pangarsa kang mapan wonten ing mriki mugi-mugi Pak Narsa sekeluarga pinaringan sehat pinaringan panjang umur Allahumma minangka panutuping ngatur menawi kula wonten kalepatan sak kanca rombongan satriya wasis saha Malik official kula nyuwun pangapunten sakatah-katahipun kula Semar saking Gemarang menawi wonten lepat nyuwun pangapura iya saka bungah-bungahku tak melu